Renungan Padinan GKJ Purwantara Sabtu Pon selangkung Juli 2026. Kalian kula Sutrisno saking Pepantan Randusari. Waosan saking Matius 13 ayat 51 dumugi 56. Kratoning swarga iku umpamane kaya raja brana kang kapendhem ing pategalan. Kang katemu dening wong banjur dipendhem maneh. Marga saka bungahe dheweke banjur lunga ngedoli barang darbeke kabeh. Pategalan mau tumuli dituku. Mangkono maneh kratoning swarga iku umpamane kaya dene wong dagang kang golek mutiara kang adi. Bareng wis oleh mutiara kang banget ajine, banjur lunga ngedoli barang darbeke kabeh. Mutiara mau nuli dituku. Mekaten dawuh sabda pangandikanipun Gusti. Rahayu tiyang ingkang mirengaken lan nglampahi wonten ing saurutipun gesang. Haleluya. Amin. Swarga jejeripun ing dinten menika. Sinten to tiyang pitados lan boten kepengin kalian swarga? Tentunipun sedaya tiyang pitados pengin lan malah pengin sanget. Swarga menika ayem tentrem bingah, boten wonten malih keroting untu amargi kedah nandhang sesakit. Boten wonten tetesing luh amargi sisah. Mekaten endahipun swarga. Wonten ing ayat wau dipun gambaraken swarga menika raja brana lan ugi mutiara kang saestu bingahaken lan langkung ajine. Saged dipun gadahi sak sampunipun nyade menapa ingkang dipun darbeki. Tansah nggadahi swarga menika ugi kedah wonten usaha ingkang kedah kita lampahi. Inggih menika kedah purun bayar reginipun. Kalian menapa ingkang kita gadahi. Sampun ngantos menapa ingkang kita gadahi menika dados pepalang anggen kita kedahipun angsal swarga menika wau. Kita langkung nggega kajeng kita piyambak lan menika njalari icalipun swarga kala wau. Kedahipun panjenengane ingkang sansaya ageng lan kita sansaya alit. Panjenengane sansaya tambah lan kita sansaya kirang. Nggih menika wau boten gampil, nanging ing mriku kedahipun kita mbayar reginipun. Mugi saklebetipun kita gesang, kita saged mbabar kratoning swarga lan ing mangkenipun menika saged wonten ing kita ngantos ing selami-laminipun. Gusti Yesus berkahi kita sami. Amin. Lan sumangga kita repekaken KPJ 100 padha kalih. Daya karosan kula winates wonten nira srana pasrah sumara mring saning Allah kula manggih kabegjan ngatos tukeng klagengan. Amin. Gusti berkahi kita sedaya.